Bathok ilailu Asirama menyang Solo le-ole payung monto Pak jentit loloba wong mati ora obah yen obah medeni bocah yen urip golek duwe Yuk, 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 yuk. Yuk, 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 yuk. Yuk, yuk, yuk. Siaga Yama karya angkat Dolaning praja Murid tata raharja Wis ngapa kok merinding gede-gede gitu ini kon ngaleh mudun lagi merinding Pernah
siaga kamakarya angkat karyaning praja murid Tara Harjo Marcel Rene tak kandhani Rene tak kandhani Pernah wes waktu siaga kamakarya angkat karyaning praja murid Tara Harjo ketayangan yen awan radoyan mangan kalesi anang telutan bisa terus amutan sang amikirake katamu lagi wong bagus nyada aku dene mari kangen waton sliramu somandi dia mau bangi terus montang mantit tanpa dorong atiku tansah krisian amarga abang mudun badan kare anggi iyuk kesetiaan contoh saat ini satya abotnya panganasi
Kabeh nak kon mudhun sing ana sapa? Mamor. Bawa. Mudun kabeh. Ngarane salah usul. Jurit. Deng madoro. Aku mudun ra. Gangsa. Mudun. Gedek kadya apa tolong ora pangkriking turangga estir kata sik tak sik waja lalayo Ayo, sing mau dikon mudhun do joget kabeh nggawa reok.